nikah. Banyarang perancang gue. Ha! Ha! Boy! Wah! Boy! Wah! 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 Hey! Iki apa iki? Iblis lanat. Sapa nibak negaman tanpa pariwara nantang perkara-perkara Prabu Baladara bosen urip. Ah!
Padha mangat. Ah, buah dilek. Sapa iki? Kowe sapa? Rodok mundur to. Ayo ngaku. Linggo Gardo. Kowe anak buahe Lomono. Ngono apa piye? Anak buahe Lomono, pancen bener. Ayo minggat. Yen isih kepengin dawa umur, isih kepengin nyawang sorot ing rembulan kang sarta isih kepengin ngemut legining kula minggato. Minggato tekan kene. Sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan piye? Sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Karepmu piye? Ratu Ndwarawati tak kon teka ning negara Ngastina. Kalamun ra gelem tak babare pisan, tak ilangne nyawang Ratu Ndwarawati. Edan-edanan. Kowe ngemping lara nggejah pati mrang tatal Graciawu. Nantang perkara Ratu Mandura Prabu Baladewa, kowe ketok gagah ning tanah Sabrang, ning tanah Jawa petuk buantenge tanah Jawa cekel-cek idekene ora iso kumpul karo bojomu. Wah! Hai! Wah! Wah! Ayo! Ora gaman petewa sekti meguru. Ampyau yo rebut menjangan mati. 1000 baru aju. 100 baru kabur anggepe apa? Nantang karo Prabu Baladewa. Ora ngerti Prabu Baladewa, ratu ora kuat tambu tantang. Ayo! Arep ning ndi kowe? Arep ning ndi? Arep mlayu wis sawangan matamu. Apa iki? Patek kowe. Ayo. Iki apa iki? Pusaka Kyai Nenggala. Wis pirang-pirang nyawa sing diuntapake karo pusaka iki kelebu kowe enak tantuk nyoh. Modar tok, modar. Ratu Mandura dijarak. Ayo. Ngadeka. Ngadeka. Cakromengan kok dilawan. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggap kawrapun perang kang hobro Marakota Kakang Dewa Bathara Jagat Pramudita Lingga Garda dipateni karo Prabu Baladaya tak akoni Ratu Ndwarawati ora kena sinangga gampang nekuk penjalin golek dalan liya. Ora iso mateni Kresna ya mateni Semare. Ora iso mateni Kresna ya mateni Semare. Budal ning Karang Kadempel nyimpang dalan kok pendalin. Ora mikir Kesuman mangsa kasangka Gendang kancing ing alam dunya Pramanungsa panjenengan loro Halan anjir paring pidana Nanging padha ora rumangsa yen susah alam makesang sira aja padha ngasula kabeh ana tarsane yang sukma kula aja padha samprana supaya dadakan kecitra
Prabu. Kendel Koko Prabu. Wah, tresno. Miyak langening kalang iwanaglar pantamun sar tinon lerek konang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing Koko Prabu Mandura piye Yayi semunipun mesgul manahipun Yayi Werkudara lan Yayi Janaka kersane siadi piye nanging pun kakang tetep ora negakake utamane iki mengko Pandhawa bakal dadi korban mergo aku ngerti mergo aku mudeng pendhita tandurane para Kurawa iki mengko mesti mbebayani tumraping para satriya inggih kula kaliyan Koko Prabu kedah waspada ing lair kang sarta batin mugi-mugi Pandhawa saged wangsul malih dhateng lajering bebener lan kautaman Koko Prabu iya Yayi banjur iki prayogane kepiye sumangga kula kanthi nuwuju wonten ing Karang Kadempel amarpeki Kyai Semar ingkang dados pamongipun tanah Jawa sinten ngertos Kyai Semar saged paring pepadang tumrap lelampahan menika ya manut Yayi kinutang-kutang tansah bisa leladi rasa tetrem ngayomi tata susila dadi teko tulodo sampai iku sadapongan kudu dadi sama iku kaya kabudaya itu rasa sekali lagi sampai pede iku sadapongan kudu dadi sama urip kudu kaya kaulilore kabudayan indo laksa nyai pun samanca rahayu kapta kangen bareng Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren Mas Gareng. Wah, iya ya Le. Leren sawetara kanggo ngendoni swasana. Mengko leren sedhela raketang telung tembang rong tembuang gek dibacutke lakone. Iya, Selamat pagi Dik Bagong. Pagi Mas Petro. Ayo. Wah, luar biasa, luar biasa. Dasaripun
ing wekdal sak mangke kula Mas Gareng Kang sarta Dik Bagong bot-botipun nampi dawuh saking keluarga ageng nuninggi punika Bapak Imam Maksum kalian Ibu Arya Yuyun ingkang dalu sak mangke ngadani nuninggi punika adicara tasyakuran pernikahan ngono ya Dik Petruk nggih. Wah luar biasa bombong kawaran bunga ya Mas Pedro iso suwan rene nyambung tali silaturahmi nyambung tali paseduluran ing antaraning awake dhewe saka Nganjuk Kang sarta keluarga besar nuninggi keluarga besar Bapak Imam Maksum kalian Ibu Arisa Yuyun nggih Dik Bagong pancen kapara nyata. Ora lali temantene nuninggi Mbak Yu kula, Mbak Yu Eka ingkang sampun kasembadan palakrama kalian Mas Indra. Ngono ya Le. Jare iki sing dipalakramake loro. Kang sarta Mas Rizky lan Mbak Dina. Wah, ya. Rong pasang manten. Dasare manten kuwi apa-apa sarwa loro. Sarwa loro. Ya. Mantene loro rong pasang loro menika wahyune judo ya. Dadi pinanganten kalih pasang Mbak Eka Mas Indra Mas Rizky Mbak Dina aja mung dadi bojo ning dadi judo antuk wahyu judo satemah keluargane bisa ayem tentrem kinemulan ing kabahagiaan karaharjan keselamatan amin ya rabbal alamin. Sowan komplit kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata. Ya, pengrawit sinden kompak luar biasa. Ya, iki diwiwiti dhisik nganggo tembang sing jumbuh kelawan swasana. Aku kepengin karya almarhum Ki Entu Susmono, Sigaraning Jiwa. Ya, didhisikke. Belok. Ya. Sing ngaturi sapa? Ayo sing ngaturi Mas Heru Kang sarta Dik Sinta. Ayo. Karya besar Ki Entu Susmono almarhum senior dalang ya Le. Senior dalang luar biasa anggone mengabdi ana ing dunia seni. Wah ngono. Pak Entu Susmono ki apa pun kuwi perfeksionis. Oh ngono. Kabeh ditata di serba sempurna ngono ya Le. Dadi totalitas anggone mengabdi ya ning seni lan budaya. Kuwi mbiyen ya nate menjabat menjadi Bupati Tegal. Senadyan menjabat sebagai Bupati Tegal, ketika beliaunya Pak Entus ndalang kuwi ngendika senadyan Bupati Tegal ning sampingane kuwi bupati, utamane tetep ndalang. Ngono, utamane kuwi jenenge profesional. Nek ning seni maksude pas ndalang, pas nyinden, pas ngrawit, utamane nek omong yo tetep kuwi. Nek ndalang yo utamane ndalang, nek ngrawit utamane ngrawit, nek nyinden utamane nyinden. Liyane sampingan, ya. Nah, nek liyane nggo sampingan butruk berarti. Ya, ya. Dik Sinta, ya karo Mas Heru bebarengan truk jumeneng berdiri. Selamat pagi Mas Heru. Selamat pagi Mas Petro. Selamat pagi Dik Sinta. Selamat pagi Mas Akbar. Sudah istirahat? Sudah. Menika sadurunge Mas Gareng wayang wong jumeneng ngaturi sak tembang dhisik. Ya, Sigaraning Jiwa, tembang yang cocok dengan suasana pada hari ini. Sampun ready Mas Heru? Sudah siap Mbak Sinta? Sudah. Langsung coba kaya ngapa Sigaraning Jiwa. Dadeke. spesial untuk teman-teman kekalih. Ya sini ya. Inggih Mas Heru.
jejodohan roncet tali nekat tresnan mula diati-ati aja nganti pedhot ing dalan garwane sing ngendoni garwa katone kenceng kakunge sing lemesi kakung tresnani garwa mas garwa tresnani kakung garwa iku jarwane sigarane jiwa yo Hey, yo kakung katone kenceng garwane sing ngendoni garwa katone kenceng kakunge sing lemesi kakung tresnani garwa mas garwa tresnani kakung dik garwa iku jarwane sigaraning jiwa ya, sekali lagi. bangun kalau maraku kaya titik wong numpak perahu layar terus digelar angin gede-gede dikulon jroning jejodohan roncet tali nekat tresnan kudu denati-ati aja nganti pedhot ing dalan yen tokar waktu dadi yami nang kabeh yen tak nganti cangkra salah siji kudu ngalah Yo. Yo. kakung mimiti kenceng garwane sing ngendoni garwa katone kenceng kakunge sing lemesi kakung tresnani garwa mas garwa tresnani kakung dik garwa iku jarwane sigaraning jiwa Asik asik. iya Oh, tarik. kakung mimiti kenceng garwane sing ngendoni garwa katone kenceng kakunge sing lemesi kakung tresnani garwa mas garwa tresnani kakung dik garwa iku jarwane sigaraning jiwa Terima kasih Dek Sinta dan Mas Heru. Hebat, jos, luar biasa. Sampun ngaturaken tetembangan karya almarhum Ki Endho Susmono, wujudipun tembang Sigaraning Jiwa. Ngono ya Le. Uga iki sakliyane disiarkan langsung lumantar Astabrata Media, uga disiarkan beberapa channel YouTube yang ikut nge-live terus membuat konten. Ya Le.
Ora apa-apa dikeparengake, bebas. Wong ya ngono kuwi iki ya padha-padha ikut mengais rejeki. Ora mung dalang pengerawit sinden ning uga-uga konten-konten kreatif. Ngono uga melu golek rejeki ning pagelaran wayang. Ngono ya Le. Luar biasa ana sing adoh omahe ngene iki direwangi rene. Ngur golek rejeki pengin ngempek yom ngempek barokah. Ayo Le. Wah luar biasa. Yo YouTuber, konten kreator. Wah, enek konten kreator sing gawe konten kanca-kanca anggota staf berata diwawancarai siji mboko siji. Lah ya, wingi bareng delok sing Ibra. Wah, luar biasa kowe. Kuwi urung liyane. Wah, jan hebat wis sukses kabeh. Ya, winalik dados slindro malih Mas Adya. Wah, ya, Mas Gareng njacak, Mas Gareng wayang wong. Iya, jan kencan. Yo, sepoti kencan. Yo. Mas Gareng kula aturi minggah ana ing sasana budaya. Ya, yo kencan. Hey! Hot! Hey oh Ayo yo. Kae sing tak ati wis tak mesat kucikan agawe sambil ati sumego aku anakku anak janji abot-abote mantan kasmaran Matur nuwun. siramu wong manis saiki wis bisa campur netra. Wah, dan sip. Ya. Sugeng Enjang Mas Dalang Sugeng Enjang. luar Ya. biasa semangatnya iki nek almarhum Ki Bono Blasius Subono ngendika geni. Dadi saya suwe murupe saya gedhe. Nggih. Luar biasa Masya Allah jan nyeneng. Manut dawuh pangandikane Suwargi Mbah Diyun. Oh nggih leres. Mbah Diyun. Bapakipun Ki Anom. Surata. Jauh. Menika Pripun? Oh duwite tese. Oh kopine telas nggih. Iya. Sinten sing ditangleti? Jenengan. Wong mboten Pak, mboten usah cekap, sampun cekap. Kula nek kopi sangu piyambak. Ya. Pripun budget ki wau dawuhipun? Dawuhipun Mbah Diyun mekaten, Mas. Menika dalang niku aja nganti terpengaruh karo penonton. Arepa penonton isih akeh, penontone isih sithik, neta? Isih akeh utawa wis sithik, kuwi kudu tetep semangat. Niku jenenge jiwane jiwa dalang. Leres. Nggih. Menika dadi aja nganti ngendoni, ya. Mergo wis kadung nampa kapercayan. Leres wong kuwi angel-angele abot-abote yen wis saguh kudu wani lan bisa. Saguh ngayahi kewajiban, wani ngrampungi gawe lan bisa ndadekke senenge liyan. Wah, iya. Mula bengi niki dalu menika saged sambang silaturahmi wonten ing laladan Krantil Karangrejo. Nderekipun wengkon Kromengan Malang mugi dadosa paseduluran donya akhirat berkah barokah. Amin ya robbal alamin. Sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi fa insyaallah dijembarake rezekine didawake umure. Amin ya robbal alamin. Nggih leres. Nyatane nek kata sedulur upamane awake dhewe iki nandhang kangelan mesti ana sing nulungi. Leres. Ngira. Wis muga-muga kabeh entuk wahyuning katentreman, wahyuning jejodohan malih kunjuk pinayanten sing diwisuda, langgeng anggenipun bebrayan omah-omah kalih surubeda ning sampikala. Enggal pikantuk omongan ingkang upama kakung ya bagus rupane, becik
kelakuane upama putri yo ayu rupane yo ayu atine. Nyuwun sewu kula nderek anu Mas Garing. Panjenengan putra sing pertama niku cowok napa cewek? Pangestunipun putri paring jimat nami Bathari Arka Driasmara. Wah, apik jenenge anak dagelan. Yo. Yang kedua siapakah namanya, cowok atau cewek, Mas? Kakung paring jimat nami Bathara Hyang Driasmara. Wah, niku kacek pirang tahun anak pertama dan anak kedua? Gangsal tahun ingkang barep 2020 tanggal 1 September, kula nikah tanggal 30 Agustus 2019. Berarti setahun punjul sedina. Sik piye-piye? Balenono. Kula omah-omah nikahi tanggal 30 Agustus 2019. 19. Tanggal 1 September 2020 babar putra barep lare barep. Setahun punjul sedina. Wah, luar Dadi biasa. bulan madu rong sasi langsung dadi lanang tenan. Wah, dagelan kados panjenengan nggih bulan madu ya, Mas ya. Aku ora trimo bulan. Sasi minggon komplit duwe kabeh aku. Musiman tahunan yo duwe. Nyuwun sewu. Si Bathara kalih Bathari niku lho, Mas. Nggih, Bathari. Bathari kalih Bathara niku anak seniman. Oh yo, bapake napa-napa iso multifungsi, ndagel yo hebat, ndalang yo luar biasa, nabuh yo ora guak. Ibune tari nggih, Mas. Dalem Tari to, Mbak Saras. karawitan. Kemeruh banter kleru. Iya, tak kira tari. Karawitan ning hobine jajan. Wo. Ya niku kabeh wong wedok Oh, hobine jajan. Jih. Niku napa nggih jiwa senine sudah mulai tumbuh kedua anak panjenengan, Mas? Wah, ketok banget, Mas. Wah, jiwa seninya sudah mulai ada ya? Wah, anakku sing lagi umur 8 dino, lahir tanggal 8 iki tanggal pinten mau? Iki tanggal 16, berarti 16. lagi 8 dino. Senine wis ketok banget, Mas. Weh, nembang. Lah nek nembang urung, Dalang. dino. Ya urung. Lah ngopo? Jiwa seninya titikane apa? Wah, lagi nun sewu, Oh. nalikanipun netek ingkang ibu. Hmm. Aku nyedok terus mbepate mlerok, pelirik. Netek ngono aku nyedok pelirik ngono. Oh. Akhirnya bareng wis turu, wah ganti tak leno, mboke tak mik ganti. Wong ngono kok dipamerke. Ora ya tegesipun ya nek alhamdulillah sing barep iki memang hobi nyanyi karo nari. Wah, Si ngene Bathari iki ya. nek sing Bathara ya urung ketok wong lagi 8 dina. Iya. Ji pangestunipun. Iya, oh nggih, oh sing wingi panjenengan upload status rumah sakit niku lahiran to nggih. Pangestunipun ngaten. Luar biasa. Jelas niku jadi seniman hebat kok nyatane panjenengane gongsone niki komplit. Alhamdulillah komplit Mas, enek sing perunggu, enek sing wesi kuningan ya enek, kanu ya enek. Aja merendah untuk meroket. Ora yo pancen ngono isane lagi semono kok Mas. Ora apa-apa sing Nek penting gamelan iki ora komplit gur perunggu tok kabeh. sing penting menanamkan jiwa keseni ke anak itu yang paling penting. Anjih, leres. Ya. Yes nek aku duwe cita-cita ngene Mas. Kados pundi, Mas? Arep besok gedene aku ora bisa nukulke kaya apa mung aku bisa mbibiti. Dene besok tak bibiti kaya ngopo kok tukule piye kabeh gumantung kersaning Gusti mung welingku siji. Apa kuwi? Besok anak-anakku tak jaluk dadi wong apik. Mbah arep dadi seniman, mbah arep dadi pegawe, mbah arep dadi pejabat. Janji tumindake apik insyaallah ditresnani karo sapa wae. Iya. Ning arep dadi dalang kondang sinden elok pengrawit jos pejabat ning nek tumindake ora apik. Kiwa tengene ya ora iso gelem sesna karo bocah kuwi mau. Iya. Mula aku mung meling muga-muga anakku dhewe ora anake wong liya. Iya. Muga-muga besok dadi wong apik. Mbah nek anakmu ora ngerti aku. Oh ya. Bujur itu anak. Ayo upama didadekno anak ya pirang-pirang ora dadi. Ya. Mula anake mesti ana mlesete. Kadang kala kepinginane awake dhewe anak dadi seniman dilalah arahin ning pejabat. Leres, Politikan pengin anak pengen duwe anak mamane pejabat politikus dilalah ning seni. Nah, leres. Mula pembibitan itu harus banyak-banyaknya. Ji, awake dhewe mung iso mbibiti. Dene besok tukule piye gumantung kersaning Gusti. Leres. Judu pati rejeki kono wis gumantung Gusti Allah. Iya. Wong aku mbiyen cita-citaku ya kaya bapakku kok, Mas. Napa niku, Mas? Bapakku cita-citane mbiyen dadi pegawai Pertamina. Well, elok no. Cita-citaku mbiyen kaya bapakku. Weh, pegawai Pertamina kan? Ya gur cita-cita nek saiki petani.
Oh, petani. Iya. Ya malah apik no. Iya. Sawahe jembar, tanah ombo. Ya ora perkara jembar lan ambane. Aku tau mireng dawing para kuno. Kuno Nek ngendika pripun? uripmu kepengin ayem dadi petani. Mergo petani tanpa pesaing, Mas. Antarane petani siji lan sijine ora mungkin saingan. Wong tandurane dhewe-dhewe, winahe dhewe-dhewe. Mula nek kepengin uripmu ayem dadi petani. Nek pengen sukses dadi pedagang, nek pengen hebat dadi pembisnis, nek pengen kere ngeslot. Kuwi kunci utama. Iya. Ya. Yo, saiki menyelam sambil minum air. Nyumanggake. Gegojekan karo tetembangan. Leres. Mbak Aul karo Mbak Yopika. Wah, cocok lho. Jumeneng berdiri bebarengan. Iya. Seleraku iki. Ya, seperti apa ya? Sik. Dajal, Mas. Mimik sik, Mbak, mimik sik. Iya. Dadah nyi. Mbak Aul iki daleme pundi Mbak Aul, Mbak? Sik ben berdiri sik. Oh, ngoten. Oke, siap. Anu, jine sepira Mas Adya? Cindik ndek ji po ji kumuga langgeng yo Pujiku tansah lestari dadi srana ajene kabudayan nyatane awetiku dadi dalan sarawungan sakjane kepartane kaya sandingan wong jati kotan salaledo kembang biru munging pager dalaging ati sekar disangkus patut kelawan manundur pujiku tansah ya disapa Mas Gareng Wilujeng enjang wong ayu, Mbak Aul. Injih. Sugeng enjing. Alhamdulillah sampun lulus ya, Nak ya. Alhamdulillah sampun. Berapa semester wong ayu? 8. Cocok. Dalemipun pundi? kayak gede jenenge nutup pirang kowe. Nah, pinter ya. Pinter. Yo piye carane lah. Dalemipun pundi wong ayu? Sidoarjo. Masya Allah Jee. Sidoarjo ya lumayan tebih. Nggih. Sidoarjo iki makanan khasé napa Mbak Aul? Makanan apa? Pengen roh aku. Bandeng, Bandeng. Karo apa? terus urang, kupang, lontong kupang ngoten niku. Nek ngono aku sing saben dina ku ning Solo ya panganane panganan khas Sidoarjo. Lah kok Lah iso? napa? Bandeng. Sego bungkus bandeng ingkur sakwir. Anu. Kuwi Apa ora kuwi sego. ning hik ngono kuwi ya, Mas? Kuwi jenenge Bandeng sego ingkur sak cuwil ngono. Napa? kucing. Kucing sego kucing Ning iya. hik ngono nang ngarep. Khas Lah, Jepang. sik besok masih ikut aku toh. Masih. Nanti babuk di mana? Babuk di Ngadiboyo. Oh iya, Nanti boyo intine kuwi. Nganjuk, anu turi. Ngadi boyo. Nggih, lah kula brojole teng mriku. Oh apane ngadi kadal? Weh, malah kewan. Niku asline kelahirane Nganjuk. Oh ngaten. Nggih teng Adiboyo. Nggih. Nek panjenengan riyen nate krungu kondang ngumandangipun Radio Jodipati nggih teng Adiboyo nika. Oh iya. Wong niku lahirnya nggih disiarani Radio Jodipati ya. ora semino. Ngono ya langsung. Ya iso ae lho Iso. jenenge. Matur sembah nuwun ya Nak ya. J. Sapa niki lenggah? Ora to kok sik to. Oh. PA-ne sapa mbiyen PA-ne? PA. PA. Sik dikenane wong kene PA niku napa ben ngerti. Pembimbing Akademik. Ayo. Nggih, mantan Pak Rektor, Pak Nyoman Sukirna. Oh, luar biasa ya. Jenengan tepang ya? Lah. Kanca rektor nek ketemu ngawur nek rapat Anu, kanca mancing ngoten niku. Kanca rektor. Oh. Kono rektor isi Solo, aku kan rektor isi Purwodadi to, Nok. Mosok Oh. gak paham. Ngisi ora. Satunya. Wilujeng dalu wong ayu, aja mrengut to. Aku nek kok kene kok kowe mrengut ndak cemburu nyapa to kowe iki. Alah. Mboten Mas Gar. Kene to. Niku mboten cemburu lan Lah piye to, piye? Mbak Aul.
Oh niki suwe mboten panggih jenengan pancet wae to Mas. Pancet piye to, Nok? Pancet elek. Nek elek rak perkara rupa. Sing penting rasane to, Dik. Rasane jenengan aja ngawur. Eh. Kuwi sik perawan ding-ding kok mbok rasa-rasane kuwi ngopo? Ngono konotasimu negatif. Lho. Rasane iki mesti rasane ngopo? Ya swara kene. Oh iya. Jogetane masuk. Masuk. Ngono lho. Jenengan iki cah enom gagasanmu elik terus kok. Iya. Iya. Siapa lainnya? Yo. Nggih. Helmipun iki mau ngendi aku sapa? Aduh. Napa Mas Gane? Suwek sikilku. Aku malah ngiman karepete. Udah, ndak, ayo. Ije. Niki Sampun- nggih lulus. Mun lulus ya 8 semester. Nek niki wau PA-ne Pak Nyoman. Pak Nyoman Sukerna jenengan sinten? Nek kula niku sing pertama PA-ne Pak Supardi. Oh, Pak Pardi, lajeng pensiun. Pensiun terus gantos Pak Suraji. Wah, PA-mu peluk kabeh, Nduk. Jios tenan luar Oh, nggih biasa. kalih kula ngeten. Mosok gur nuthok. Lha iya. Iya. Iki wis dijumenengke piyai kalih nembang. Nembang. Niki pelok pos Lindro, Nok. Sik ki ana pamundutan nggih. Dawuh. Ya. Ular kambang, iling-iling jenang gula. Jenang gula ya berarti ya. Nggih. Kowe gak tekok PA aku sapa ngono? Jenengan PA-ne PA-ne sinten? PA-ne sinten Mas? Mas jenengan PA-ne sinten Mas? Kok merinding ta aku? Jenengan PA-ne sinten? Pak Bejo. Pak Bejo. Apa bejo bakul keprak niku to? Oh, aku gak roh aku. Jenengan nggih isi to Mas? Isi, Nok. Isi pundi? Prodadi. Ning tenan loro tenan. Jeneng Sumpah lahir gula. batin loro tenan iki. Tapi saestu Mas jenengan niku isi mboten lho. Isi prodadi. Bocah kok ngejel. Ki apa to ki dagelek kok sibuk karo beras kuning iki. Beras kuning piye wong iki staples lanane ora jamak. Oh ya, lho niku. Isi prodadi, alhamdulillah Asli? lulus. Asli lulus 2018. Iya. Pe aku Butati. Oh, pedalangan. Pedalangan itu. Ya. Ya saiki dibawani piye Mbak Aul karo Mbak. Oke ya? Nggih. Bawane. Aja klek. Nyapa nyawangi ngono. Lho nang ngene iki. Bebas, penting pelok barang berdua kesepakatan. Pelok barang ayo berdua Ya. kesepakatan. Apa? Apa? Pelok barang. Dandang gula, sinom, Beda tegak pe aku to. oh iya, lali aku masak bar. PA-ne jenengan sinten sabar? Badar ngalam. Ora Ora mboten. Burung jenengan riyen dereng ketampa. Betul. Dereng. Mas Badar iki sak ndure kula setahun wong TA-ne Mas Badar niku kula dadi produksi kok. Kula Mas Badar skripsi? Mas ora to? Skripsi. Oh, aku panitia. Panitia. Iya. Bagian fotokopi lho, Mas. Iya, Mas Badar. Apa ki? Kekarane wong ngekrami kena apa Kena. liyane? Apa Ganti tahu nono Megatro nggih. Boleh. Boleh. Sing piye coba ayo. Coba kaya Sing dhisik kanan apa Sut, kiri? sut. Ini sute aku kudu ketok. Ke sini, berdua sini. Iya, sut ayo. Dalange nek roh ngayu gragas. Ora ki sut ben ora curang. Ayo, kertas gunting batu. Sute di mana? Di sini no, kertas gunting batu. Gunting batu kertas. Sut. Dulu. Oke. Ayo. Sing menang sapa mang sing menang? Aku. Oh iya sing menang untuk aku sing kalah untuk kono. Moh oleh kowe moh aku wis duwe bojo ngono kok. Alah upamu gak duwe? Muga duwe ya moh. Alam. Dedeke lu gak pas Mas, jenengan cilik aku gede. Lah, tak Tadi ada. pasnya sing piye Mbak Yovika? Sing gede dhuwur no. Tak andani. Kowe ngerti ban mobil? Apa piye? Ban mobil kae gede apa cilik? Gede to? Gede. Kowe ngerti ora cukile bane gede apa cilik? Cilik. Nah iya, gini kok ya pas. Kowe upama bane kan aku cukilane to, Nduk. Lho, masa to? Lah, sing arep mbok cukel apa to, Mas? Alah ya banmu to, Nduk. Aku kan di ban. Alah aku roh no. Wong bane karo elep kok. Ya. Ya. Tahu tempe ayo nak. Tahu ya. Tempe. Iki sida apa, Duk? Sak senengmu. Itu. Baul ayo baul. Tahunan
Jas. Windanana nganti piko Taunana Windanana piye meng cakepane? nganti pikun. Wah, Setahun utawa 8 tahun nganti tumekaning lali. heeh. Tapi ki romantis tenan lho si Mbak Aul. Lah kok saged? Wis bar wisuda langsung diwehi ali-ali ya. Calone. Ya. Alah nek gur ngono ya biasa to, Mas. Sing luar biasa pripun. Aku karo bojoku ah. Wisuda bareng bojoku bar wisuda langsung tukokno pecel. Ayo yap. Ya ini deh. Ampekan. Dadak bisa lali Nah, jos. Aku ngerti ya? Hah? Aku ngerti ya? Harus. Ngalor. Iru Om. Apa? Gak aku ya? Sanes. Kowe ulu. Ngono kok pe abu tati. Heeh. Iya. Tak bejo. Ayo ul. marang etika ingkang Terus diyop. rino wengi dadi Bengi iki renek shock terapi terus, renek sesuk. Apa niku Mas sop terapi? Udah apa-apa. Yo. prasaja tur bisa mama Luar biasa. Iki langgam yo termasuk salah satu langgam favoritku iki. Nggih. Jenang gula niki. Pelok barang nak suasanane meh-meh isuk ngono gitu. Meh-meh isuk ngono iki. Wah, Miroso ya Mas. nek songo nyongo kuwi hawane enteng. Wanci sore surup. Enteng, surup-surup ngono kuwi. Nyongo. Enteng. Ya, waket gitu. Wis yo. Seneng. Ya, Ayo Mbak Aul. Sip. kowe aja lali marang aku pikir kang mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
Kaya rasane karo jero kape. Ora to kok. Karo ngiling. Kok ndawek cah iki? Lala. Ya. Sekali lagi Mas Arya. Langgam jeneng kula katur para pamirsa sutresna budaya ing pundi kemawon mugi saged dados jampe sayang tangga kesel galuh-galuh yo au telasne terima kasih kula aturi pinarak Mbak. Matur Mbah nuwun Aul Mbak Mbak Aul. Ya luar biasa. Bunga susah bareng Lakoni. Aja kleru. Yo. Sri. Kapan kowe wali? Sri. Kowe minggat. Aman. Iya. Yo karo si Mbak Mareta. Yo. Oh, ndak sasepot wis isuk. Aku kelingan karo Mbak Aul. Nalika diwisuda romantis di kaya apa mau ali-ali. Ali-ali Satyaludira.
Sotyo Ludi. Ya niku ali-ali tondo kasetyan. Oh ngono. Iya no. Biyen bojoku ya bar wisuda ngene iki, Nok. Heeh. Tak sempati kembang kuping lha sampluk raiku malah. Lah ngapa? Lah kembang api ya, Mas. Mangsaku sik gawe. Sik gawe. Tepuk tangan. Iya. Biar baik. Yo. Heeh. Iki nek dianu uler kambang kalau eling-eling dadi kendhu meneh. Nggih. Yo no Terus di bar tepuk sing tangan, no. sing agak sik Mbak Marita ki jane daleme ngendi horo? Mbak Merta ngendi Nok daleme Nok? Kula Sidoarjo. Oh, tanggane iki mau. Nggih. Kelahirannya nggih Sidoarjo. Kelahiran Sidoarjo. Sak menika sampun karirnya lulus napa pados pundi? Napa bekerja? Sampun lulus alhamdulillah. Pendidikan Kalau terakhir? wingi S1. UNESA. Oh. UNESA. S1 UNESA. Bahasa daerah? Bahasa daerah. Universitas UNESA ini. Negeri Surabaya. Oh gak tekok aku ngendi? Sampean pundi? Undip. Berarti anu Kepanjangannya. Undip niku Universitas Diponegoro. Universitas di Purwodadi. Iya. Tepuk tangan. Tangannya cah. Biar ki. Apa pisan kas yo, pisan kas. Pisan kas. Saya ditanya dulu. Sir nembang nopo? Bebas kemerdekaan kesepakatan berdua. Ayo. Indonesia Raya ya. Niku laku wajib kok. Lah yo bener to. Apa? Wah, perahu layar pun apa? Layar. Mas Gareng apa? Musik. Musik boleh. Oh, musik boleh, Oh, musik boleh. iya. Boleh. Musik tapi kalian do joget. Oke. Ya. Ogo anu loh, aku belum mengucapkan selamat tadi sudah deden untuk bapaknya Ayom sing ngendang. Ya. Bapaknya Ayam selamat ya. Selamat wisuda. Semoga menjadi bapak yang tanggung jawab. Buket terbaik adalah seorang anaknya. Oh yaitu iya, Ayom. seorang bayi. Itu adalah buket terbaik. Pun lahiran. Lampun no. Oh iya iya wis. Berapa bulan toh Mas Arya? 2 bulan. 2 bulan. Lho mbok iya wis isine. Wah, iya, wis. mempeng men ya. Bangetan men. Yo. Iya, nembang. Ya musik napa? Nembang apa Nok? Nggih, Nembang Tombo apa? kangen mawon nggih. Tombo Ya. kangen. Ya. Boleh. Oh ala Ibrahim apa to, Breng? Heeh. Nek senengane Mas Hirman udang kuning. Jan elok tenan. Astabrata tak sawang lho nom kabeh Nok. Lho Nom kabeh Mas mboten sing tuwa kok. Nek nom nek wajen nek usiane nom, usiane nom. Nom kabeh tuwek pateni. Ora entuk saru sing tuwek ben ijek. Mana iman ono? Bulan apa sapa ki? Sri, menikahmu. Aku masih mencari harinya, masih. Jare calonmu besar. Iya. Oh, masih sok nek besar ora Oh, nek wis tanggalnya tak tentukan, langsung tak japri. Oh, ngono ya. Langsung. Tapi Apa to? Ki jauh-jauh hari wis tak tak iki. Ojo jembah paing. Oh, kuwi pantanganku Mas, dadi ora mungkin jembah paing. tapi dah lamaran toh. Sudah lamaran. Nek sing Mbak Marita sudah lamaran Oh, belum? kan aku masih single Mas Angga. Oh. Nek cek single anu ya. Cek single aja kesusu ngene ya. Apa iku Mas Akbar? Ngene iki mesti nek cek single aja kesusu pasang ali-ali engko dikira wis lamaran ngono lho. Oh, gitu. Allah. Ya. Oh, upama ki ali-ali, dijimu coba coba. Ngene. Weh, jan. Ya nyanyi. Ora guru fisika ya paham ngono bareng. Ayo nembang. Ayo. Oke. Ya.